Gareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpaye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Bagong. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petruk, lho. Tilikane ngono. Nggih. Ora. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Piye, pukulane sareng nyemplungke aku nang kawah Candra Dimuka. Tak rubut lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun mboten sak wedi, Pikulun mboten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pake. Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang padha wenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak.